Cik. Opo wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinaksen lintang rembulan jarene tresnamu mong kanggo aku wis ndungkap telung ketika nanging sliramu kirim warta bareng saiki kowe teko malah gandeng karo priya liya apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu sajan apa jroning ati nanging aku ora bisa ngocati wis nasibku kudu bisa karo sliramu yo senajan apa jroning ati asik man nanging aku ora bisa duweni ya so lilo atiku wis lilo senajan batin ku keloro-loro keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo ati wis kebacut tresno syukur ngersaning Gusti Mas Sariman nggih Mas Endor saged sowan wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Suroto dalah Bu Hartati iki dalam acara apa man? Ya acarane man duwike akeh iku kita goco iya ya mak ya anggere duwe akeh ya ngono yo tapi kan ono pindah pilih ae man ngono yo najano duwite akeh panjenengane Pak Haji Suroto dalah Ibu Hajah iki ora ketang piye mesti ono acara yang terkhusus suatu contoh koyok syukuran kehamilan Mbak Rate syukuran putu-putune sing saka Medan rawuh kene kepengin ndelok kebiar Wahyu Manggolo sing dagelane Pak Roto niki pun kula betake dagelan Rai Garangan pun Pak. Dadi panjenengane iki telepon karo Bos Mogol. Ngenyeng-ngenyeng ini dhisik ya anggotane Mogol lho ya. Ndak apa? Lah dhisik Mas apa tau man? TKI Kyai Ngeraci ra dagelane Mas Heru Sariman. Aku lah wis diomongi dulur-dulur kene man. Coro Sariman gak metu ndor kowe ora bakal melok Mogol. Mulane Sariman tak santet tak don metu. Kelakuanmu elek ngono. Lha tapi kan iso ketemu neh. Iya ta ora? Iya. Jenenge unen-unen wong kae wis ngandakno man. Donya ora mung sak godhong kelor. Ning ndi tebane kaya Mas Heru Sariman ngedekno ketoprak raketang ketoprake ambruk neh. Ternyata iso kumpul karo awak dhewe. Lho iya ora?
Lho, ya aja srek wong iki nyoto rene jalan omong. Ya, Iki iya. nyoto. Iya iya. Lah iya, ana unen-unen donya ora sak godhong Godhong kelor. kelor. Najana Mas Sariman lunga saka Wahyu Manggala nganti menjajah desa Milangkori angger kutha-kutha dienggoki, gawe ketoprak raketang ketoprak ajur, remuk dipangan apa man? Cekek corona. Kok dicekek corona iki? Senengane kok tekan dindi. Ora tekan dindi, iki ngandakno karo dulur-dulur ngraji sing urung ngerti sapa to Mas Sariman sejatine. Kowe ora ngerti. Kene apa? Ngantek iki lho cek nanggung Bank BRI ndor aku. Aja wedi aja kuwatir. Lah terus piye? Iki engko Pak Haji Suroto galah Bu Hajah Hartati. Hartati. Iki wis nyepak-nyepaki man. Tenan ta ora? Aku mau wis ketemu karo asistene. Pak Desendor jenengan mungkin dagele kalih sinten nika lho jare suwunanipun Pak Suroto jaluk dagelan rai garangan pun kula gawake. Ora rai garangan. Apa man? Rai kirik. Tangannya uang kok tenanan niku. Wis tak ngomongne. Oh nggih pun mboten napa-napa Mas Sendor. Sing Bu Hartati Bu Hajah. Harus aja ya. Anu nggih Mas Sendor mungkin nek bakdo sore, rampung sore ampun kondur riyen ampun lunga riyen. Mas Sariman nggih dijak nggih. Oh nggih Tenan ta ora? Iya, Kacang tenan ta ora iki? Iya iya. Lah ajeng napa Bu? Lah iku lho sing tukang bungkusi. Heeh. Nah iki lho Man. Iki cara mbok pek bojo cocok lho Man. Modar. Gini ya. Lah aku ngopeni sawi lah wis pedhot. Malah iki malah ngukuli sawi lah delok kok. Lho, cara mbok Man. Pakane sawi lah wis. Setu legi ya. Kok setu legi ya, Bu? Setengah tua lemu ginu. Ketambahan iku ndak malah aku ajur. Tapi melestarikan budaya lho, Pak. Ngono. Iya no. Kowe entuk Mbak iku. Anak cilik-cilik aja lek kok ning nguri omah. Lah kok apa? Pangan garangan lho. Kok ngono? Lho iya wong anak cilik-cilik darani pitik ngono. Piye terus ana iki? Balik omonganku. iya. Sing dikandakno mau sampean wis dicepak-cepaki ora usah mikir reno-reno. Tenan ya. Iya, mang ketoke ana 3 bungkus kresek ireng. Engko tak kei Ndar. Ora wong jatahmu dhewe-dhewe, Man. Aja nek kanca iki tak kei ngono to. Iya najano aku kancamu tapi panjenengane mau wis kandha dhewe wis matur dhewe nek Sariman bagiane dhewe Pak Desendor bagiane dhewe. Berarti aku dhewe wis Dhewe aku malah wis tak gawa rono kerdusan cilik mang loro. lho kok aku malah kresek kowe cikerjus. Mak wedhe kresek. Iya ya melulu ya. Kresek wireng kira wedhe man. Iku kebek kabeh 3 iji. Tenan ta ora? Iya. Aku tak titipno truk ah. Lah apa mbok titipno truk? Apa Ora langsung gawa ae ra apa-apa. Kemang numpak mobil apa sepeda motor? Sepeda motor. Sepeda pedotan iki. Menyabara tadi ketua motor pedotan. Lah arek ndek iki kandha. Iya motor pedotan. Lah nek numpaki piye motor pedotan iki? Aku mau metu jero mlantung arep ra ana polisi akeh kok. Metu jero ndi? Turono ngeneng terus mrene. Lah kene yo polisi akeh ya, Man. Ha iya, Ana Mas Teguh barang nek kene yo ana. matane wong. Lah kene engko tak omongno nek motore Sariman pedotan aku ngono. Iku tak kok mburi. Lah sapa ngerti wonge sakake terus dijoli. Ngono. Malah motor bodong. Lambemu malah ala. Kresek iki monggo. Kresek 3 kresek sing dicepakno sampean. Bakale dikon nggawa Mas Heru Sariman dagelan sing jarene nggawantenge sak donya akhirat. Aja ngono arek. Aja ngono kene. Wis tak gawane mulai. Ya tenang aja kuwatir. Beras ae iku. Sing ngomong gak ketoke Man. Nek ndelok bentuke ora beras. Iwak. Nek iwak ora mungkin mesti dikei basketan ora mungkin. Buah-buahan. Alah buah-buahan yo mesti dikei pasel. Ora mungkin. Apa iki? Ketoke emang tak delok kok rada bocor iki sisane wong mangan ngono Man. Koyok bosok-bosokan ngono lho Man. Iya anjen keluargaku iki bebek kabeh ya. Gak sing Pakane sisane wong mangan ngono. sing kresek sisa iki pating mendosol tak kira apa ta apa duren ta apa jebule balung do nusuki kan ngono Man. Ya ora apa-apa. Keluargaku wis bebek kirik ngono ya, balungan ngono. Kemang aku dhewe lho. Lah kok ya ngono kok ngomong Ora rai garangan ning rai apa. Iya ora apa-apa. Donga pamuji dumateng panjenenganipun Mbak Ratih ingkang disyukuri. Cocok. Donga pamuji dumateng panjenenganipun Mbak Pak Haji Suroto adalah Ibu Hajah Hartati lan sak putu-putune keluarga besare Pak insyaallah entuk nugrahaning Gusti entuk rezeki sing berkah barokah muga-muga seneng-seneng niki Mas Sariman dikandakno muga-muga ora lokak rezekine ning malah saya kebak. Pak Haji mbon dipiyayine sing endi lho? Lho kowe ora kenal lho? Ora. Lho masa kowe ora kenal Pak Haji?
Durung garwane karo Pak Haji ndi? Pak Haji Suroto karo Bu Hajah Hartati. Iya. Kowe ora ngerti? Durung ro. Walah man sini wong ngono kok mentolo mangan segane ngombe wedange udut rokoke. Lah aku ditelepon yo lagi. Dadi kowe urung kenal panjenengane Pak Haji Suroto karo Bu Hartati? Urung kenal. Apa neh Mbak Ratih malah ra kenal Malah kowe. gak kenal aku. Belas urung roh man. Lah piye ini sih iki? Kowe ngerti mesti? Aku lah urung roh. Man. Tak kete rumah saku nek roh mah dhewe ra roh. Panjenengane Jare Mbak sing kaos abang mau sing Laden. Iya, ya ini sing di Pak Soeharto. takoki jare. Wajahe pripun? Wajahe kaya kowe man sariman muni ngono. Sing sapa Pak Haji? Pak Haji Suroto. Mirip aku jare. Sak tak takokane wong kene man. Ora sapa takoki kok. Bu, jenengan tepang Pak Haji Suroto, Bu. Tepang nggih. Tepang nggih. Wajahe persis sariman apa mboten, Bu? Kowe aja ngene-ngene. Kowe aja ngene-ngene. Lah kok mau jare muni kaya aku. Mas Fitnah iku. maksud iki sing kaya sampean iki ciduk kamar mandi. Masamu yang gue cewek kuwi kok. Aran wong ciduk ora iku nemen niku. Masane gue cewek wong iki. Donga pamuji kanggo putu-putune panjenengane sing jauh dari kota Medan. Cocok. Muga-muga pikantuk nugroho entuk keselamatan man. Amin. Entuk kebahagiaane karo dulur-dulur kene kabeh. Ayo. Temu kangen karo dulur-dulur Ngeraci. Ora ketang bar sesuk ya sowan rene. Sowan rene meneh. Sowan rene. Mbok ning ndi nggih ning kono mbok ning kono ya. Teng mriko nggih, Bu. Ah. Koprake mogol solo warise ngene lho. Ketoprake Wahyu Manggala iki padha karo ketoprake Ngeraci. Ngono. Ketoprak Ngeraci iki padha karo ketoprak Wahyu Manggala. Manggala. Mulane ora mokal tung ana wong duwe gawe mesti nanggape Wahyu Manggala. Koprak ana setahun kok pul lho. Mun aku dhisik sasi tok loro telu ngono iku. Lah wong tanggapanem ya ado-ado kok, Man. Tanggap aku ado-ado. Ado-ado. Bar 1 Januari sok mben 3 Desember. Mas aku nek ado-ado kene Surabaya. Ado kok bar 1 terus tanggal 10 terus 22. Dari sasi tok telu tok. Duh, tapi awake dhewe iki setahun entuk akeh lho, Man. Lah iki lagi tahun piro mengucapkan selamat tahun baru ora ketang wis wingi. Wis wingi telat. Ora ketang piye-piye. Mengucapkan selamat tahun baru. Muga-muga di tahun 2026 lebih baik, lebih cita-citam 2026 apa man? Aku sing jajal. Yos, aku pokoknya uga gawe ketoprane. Mau. Loh, kok mau gawe ketoprak neh piye? Wis kapok. Ngono lho, Man. Mau, tak maca ngene iki enak malah. Ngene apa ngene? Dicarono dicarene kaya ngene iki dicarene ngene rezeki enak. Ora sangkakan go panjang go ledek. Go panggung. Biasane wong nek maca meni dongane elek. Kok ngono? Iya, saiki umpama kowe maca ning kene. Iya. Kowe dagelan mesti dongane muga-muga sendor gak mangkat, rokim gak budal, mogol prei, mesti ngono. Nah iku tetep rencanaku ya ngono. Lah iya, mesti tenan lah. Ora ketak ora gandu mesti tetep dongame elek. Ya sing penting rezeki iki. Padha-padha seni. Sapa ngerti awake dhewe iki rezeki sing ketemu sing gawe urip. Amin amin. Kaya ngene iki Pak Sudarto sekeluarga ngene iki. Wah, lumayan wis luar biasa. Ketoprakan engko rino wengi. Rino wengi bengi digawe sing luwih rame. Lah iya, wis engko bengi ceritane ya wis rame. Awake dhewe iki hanya sekilas sik lah. Ora ketang piye dulur-dulur menang panjenengane Bu Hartati wis maringi kode bahwa Taman Sarine mau wis diwenehi lagu-lagu spesial sak paket. Cocok. Lah kowe saiki kowe iki kowe ditimbali panjenengane Pak Haji karo Bu Hajah. Iki lho Bu Tati. Bu Tati karo aku sira sing nyawer aku iki. Bu Tati sing nyawer aku. Nalika ning gone Brumbung. Sariman Bu Tati. Iku ibuke Bu Tati menika Bu Tati. Bu Tati. Oh, iya. Endi Bu Tati sing ndi kok mlengak mrono iku? Lah iki lho Bu Tati. Lho, iso nek ning kono lho nek Kalau Bu Tati. Endi Bu Tati? Lah iku lho Bu Tati. Endi lho, Man? Bu iki kleru nek.
Kok klerunan ngene iki lho, saudaraku. Panjenengane kalau sing ngagem apa kerudung yang terbaik dan terbagus, bojo mbok kei kudung ngono walah aku percaya man. Apa? Mesti langsung digoleki. Bojoku tak kei kudung malah kok bugis sih. Kayak bugis. Panjenengane semakin anggun semakin cantik, matur suwun Bu Hartati. Sehat selalu, berkah barokah. Dipun timbali spesial panjenengane engko dikei kowe iso nyanyi ra man? Ya rapate ya. Iki mau ana sunan lagu sing ngenes-ngenes iki lagu apa man? Ngenes ya aku kakek nuntang sing ngenes kok bukan anu. Maksude iki lagu sing iso menyentuh hati. Nyentuh. Iya. Lagu apa? Sing lho lagu sing kaya umpamane kaya gelandangan kan wis biasa. Ya. Terus terpaksa wis biasa. Pop dindangdutno iso kowe. Ra aku. Sing lho Mas. Ingin ku menangis gitu. Judulnya ingin ku menangis. Apa? Ingin ku menangis. Judulnya Lagunya ingin ku menangis Mas. Mas, lagu ingin ku menangis judulnya apa? Ingin ku menangis. Apa lah judulnya? Piye lagune piye? Ingin ku menangis saat kau terpaku. Saat kau terpaku Mas judulnya. Loh. Judul kok ngolah ngaleh man. Yang ngono iku ana nyanyi. Tak omongi. Judulnya iku Surat Min. Kok suratnya no surat dia mau Pak Suroto mangko. Suratan. Nah, iso tenan. Pokoknya pisane ingin ku menangis. Udah ya. Saat kau terpaku ya Mas. Ya wis sing nyanyi ya. Lagune Suratan tak siarno. Ayo, wis sing siarno. Oke, para hadirin yang berbahagia, marilah kita sampok bareng-bareng penyanyi yang akan menyanyikan sebuah lagu. Mbok sampok nyonyor ae. Tapi nek ngarani kan Kita sambit. sambut. Marilah kita sambut untuk penyanyi yang tidak asing lagi. Dia adalah Mister Sariman. Ora pengen belas iki lho. Masa penyiar dangdut kok rupane ngono. Mister Heru. Ngono lho kok ora sing Heru. Penyiar ora pengen belas. Mohon maaf apabila Anda kesalahan teknik bukan pada telinga Anda tapi pada cangkeme Sariman sendiri. Oke, kita sambut bersama-sama. Berilah hantaman waktu yang sekecil-kecil apapun untuk penyanyi yang akan datang ini. Aku tak mulai ae. Kenapa? Ya penonton ben yang matung watu ndak mudar aku. Dan nek keplok-keplok kok mbok darani ngeplok idoro. Oke, siap. Sebuah lagu dari Bung Haji Tommy Jepisa. Ada Suratan yang akan dinyanyikan Mas Heru Sariman. Sariman. Sapuri. Iki penyanyi apa bodyguard? Lah wong nyiarno ya ora penak kok. Penyanyi iki daerah teko jegrek man. Nyiarno saya ngene kaya. Sariman. Ya aku sing nyarno. Baiklah saudaraku, untuk sore hari ini Cai. Saya tampilkan artisnya Papi Cawatya. Kowe iki ape nyarno apa tunggu pari? Sing kaya palapa iki lho. Karo dikei apa senyuman sithik-sithik. Oke. Ngene kae lho. Yuk. Baiklah saudaraku, untuk sore hari ini bersama Wahyu Manggolo. Saya tampilkan artis yang tidak asing lagi. Yang tidak asing di kota Pati. Kakean. Cekak ae. Oh, ini ya. Artisnya Pati Jawa Tengah yang tidak tampil di malam sore hari ini. Bersama Wahyu Manggolo. Lho kok ora cetoblas apa iku mah? Ancen cangkemku merongos. Intonasine biasane penyiar iku gak patek cetok. Oke, marilah kita beribut bersama pedangdut oke. New So Nagol Sepro Musik Matane. Yo, ada lagu Suratan. Lagunya ingin ku menangis. Loh, Suratan iku judule. Ayo ingin ku menangis kok. Mbok keral apa ora? Gak. Ya, iya, Man. Mengapa daku? Sip. Oke, jangan tepuk
tepuk tangan. Sumpah, Enggak lagi- kepenyek engko. Lagi iki aku nyanyi. Saji urip dekel. Mengapa daku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Oke. Terima kasih. Terima kasih. Loh, urung. Lagune ndi? Aku ora hafal terus Ya Allah Gusti. Ayo baleni. Oke, anggar musik Indonesia aku. Suratan. Oke, so Nagol Duh, bersama Wahyu Manggolo. masih bersama berkah NBS New Sonagol Semprol Music WM Audio Chandra oke nek Mas Kantong Channel Oke. sikat man Ingin ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak pernah ku nikmati megahnya dunia, bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Duhai kekasih, hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. oh enak Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Ini aku sadari semua itu suratan darinya. Ayo. hayo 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 enak man Oke. iya man Ingin ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak pernah ku nikmati megahnya dunia, bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Duhai kekasih, check up hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam.
Aku melangkah dengan perasaan. Oh, asik man. Yo ha ha yo. Mengapa daku terlahir ke dunia ini, hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Ayo deh man. Ini aku. Mengapa daku terlahir ke dunia ini, hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Kini aku sadari semua itu suratan darinya.